Lho niku lho, sari kok Din. Kae. Nggih. Lah kok malah kelekaran malah keturun kae piye kae? Pak Lurah niku lek buka sampean mau aja digigit. Bento. Tangi. Wangsul, Pak. Wangsul. Apa anak Wangsul? Yun. Ditimbali kanjenge ati Pak. Ditimbali ya. Coba-coba. Kula tak majeng mriku, Pak. Coba-coba. Kula sampean ngejak Wangsul. Balik. Enten no, kok kanjenge kok nimbali kalih kula. Ana perkara. Nggih. Perkara sambung kelawan pepati. Saka ature Petinggi Miyana, kowe kuwi ndek perkarane ora liya kowe mateni wong sing aran Branjung ya apa ora? Sing sanjan sinten? Petinggi Miyana. Lho kok ngapusi sampean. Jare ngejak lencer. Kok malah sampean nglapurno wong wae ngejak geger. Kowe iki mau dikandhani apa ora? Yen to kowe iki ndek perkara. Boten. Lah kandhane petinggimu Kula dijak lencer teng kutha. Macan. dadi kowe ora mateni kangamu kengaran Branjung, nanging kowe mateni hao macan. Nggih. Mergo macane nakal. Nakale macan Dipuk duren. Kula niku tunggu duren. Saben wonten duren tiba dicipuk macan. Lah kula dak gegregeten. Wong macan kok duren. Macan kok doyan duren. Macan dipuk duren kula tawa, macane mati. Pun nggih tak waksul. Ini kok dereng terus. Ning nyatane ature Branjung lan uga Petinggi Miyana, mbok Branjung kae uga matur, yen so sing mateni iki kowe, mula kowe ora iso selak. Gelem ora gelem kowe kudu ngakoni yen tok kowe sing mateni iki Branjung iki kowe. Boten. Tenan? Sampeyan iki malah meluwe dan sampeyan. Kula niku tesih laras kok mateni IP kula. Dadi sing mbok pateni kuwi wujud macan. Macan. Lambene lunyu nek. Iki sing mbok pateni. Lah kene iki macan sing doyan duren. Dadi iki sing mbok pateni. Nggih. Iki macan. Macan. Iki mbok pateni gak ya? Nggih. Lah nek iki sapa, Den? Lah anak niku kan Branjung. Mongko Branjung mati. Yen ngono cetha kowe sing mateni. Boten. Kula niku mateni macan. Kowe mateni macan. Macan. Lho, Iki apa, Den? nah ngene iki macan. Iki sing mbok pateni. Nggih. Mergo iki macan Macan. minangka ama tanduran sing doyan duren. Nggih. Kowe gregeten njur mbok tawa. Nggih, macan. Lah iki apa, Den? Niku IP kula kan Branjung. Nang iki mati uga tatu. Yen ngono kowe sing mateni, Den. Boten. Kula mateni macan. Ih, Sampeyan niku kok aneh-aneh Pripun? aku ngadepi wong siji kok malah nelu sirah. Padha kali kula. Bener aturmu Saridin ki wong bulet kaya bengkong. Lah nggih, kula niku nata wong sak desa, ya kula nggih boten ngel. Lah kula nata Saridin kan edan.